ganggu ae. Sesuk aja melok cah kuwi. Nakal. Nakal. Jare kon nulungi ben dilapi kowe malah ditambahi. Ya, ning kula iku dibawani sik. Bawanipun menapa mangsa borong nduk niken. Lah, lakune tibane langgam yang ngenteni niki wonten bebingah 100.000 nduk ditampi saking Mbak Yuda nggih, ditampi nggih. Nuwun Mbak Yuda. Padahal masuk gak. Kono sing loro. Ya ora Iya, ora nek mondole iki lho enak. Ora nek mondole dijenengi dhewe. Diagem to blangkone diagem. boyo dienggo. Nah, ben kita nek kaya wong. Ayo. Monggo. Bawane Bang Renasa nggih. Nggih, siap monggo. Angkur Renasa. Boleh. Monggo. Angkur Renasa. Tenang, ya. Monggo. Renasa. Saya rasa ya bareng aku krungu bawa mundas kok panas. apa Oh, anu. Trenyo. Kegawa dudut rasa gitu Mas. Nggih. Ha iya. Suwantene Mbak Niken ya ngono kuwi. Sing ngomong sapa? Lah kok iso ngate nangis? Iki blangan kowe nek praskere. Jangkrik, aku nyerek kok yo nang kono. mampu fresker lho Lah nyapet to. Aku jare kene dek iki nakal. Tapi kok nyapa kok tak bilang goblok. Jare sirahmu masuk angin. Masuk angin ndase tok. Timbali Bu Silpi Nah, timbal Bu Silpi kalau. Kalau tidak kira kan wong nopo. Jijir. Arek kan wong nopo kok dideki kabele. Apa? Nuwun Bu. Bu Silvi, Silvi sapa? Kemalasari. Suwargo. Iya. Sebenarnya sih bisa bita. Ayo lanjut. Mas Dayu, neraka. Men karepmu. Saya panas ora kok dipet dipet. Copot ya. Ya ngacap kesake aku. Cepat. Cepat. Bilang sih, dilapi. Dilapi lho. Coba dilapi. Lapi cepat. Nah. Lho kok dicopot blakone. Lah cepat apane? Sandase. Kata diganti das apa? Das terus. Ya coba sih. Monggo. Nah, ben ilang. Mas, apa? Malah roto. Ya. Aduh. Ngapa to kok ganggu ae. Sesuk aja melok cah kuwi. Ngapa? Nakal. Jare kon nulungi ben dilapi kowe malah ditambahi. Aduh.
Ojo ganggu, yuk kan lanjut. Kamu coba panas. Nembang karo merem dengan alih kancane raro. Ngantuk aku iki. Yen bos rina kok selulup. Oh iya, gitu kaya. Bener, saya cocok malurus Pak. Ini solusi sing apik. Solusi wi. Solusi apa kok selulup? Mas, sampeyan ora iso renang to? Ora iso. Ngene, nek pengen renang ben ora kelep, Nggih. sampeyan nyemplung sik, ya to? Engko ben ambles sik, engko 2 jam engko ngambang dhewe. Karo bedos iki. 2 jam. Mulai kok sing nomor tim SAR. Nek kondang. Arah-arah lho nek mau digoleki nek rahasia. Jaga digolek tim SAR. Yo, langgaman tadi, monggo, Nduk. Aku enteni tanganmu kaya
Yo. Oh. Mencak karepe. Yo.
kalau dari bilang Masa kono babi ini celeng kucing. Kok kucing kan? Kok kucing? Biasanya sama matanya pikep loh. mereka kok pikir Iki untuk kucing. Ya apa? Iki harimau ya, Mas. Harimau. Tutu harimau. Cilik. Harimau. Kok ora mau blas? Masih cilik kuwi macan. Ini cetak ini. Macan cilik ra medeni blas. Loh, sama seharusnya bisa mengembangkan. Sing luwih cilik mah gak. yo ora enak wong kuwi kok ya terima kasih matur nuwun diaturke memane yo nduk ayo iki ana nawa sing tak apa slendro yo serangane sing yo bawa yo serangan yo wah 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 apa tak? Nyapa lho kok. Isi aku mau cara telek lho, enak pasane telek itu. Lah salahku apa? Dosaku apa? Ayu dikendangi karo nada. Yudo joget dikendangi karo nada. Bareng apa gak ngene? Kok dhek mangkat turu. Oh, sing pelangi nyek. Alah yo wis genah yo wis tanjak barang kok. Oh, pengen joget. Kudune nandai nek ngerti mondol ngene iki langsung muni. Joget oleh tak kendangi. Wayahe kan ngono ya, Ndel. Cok kudune ngono, joget oleh tak kendangi ngono. Ngono lho. Dadi dodoknya dodok ngono. Ndi ben kita cah gosong kowe. Oh, pengen dikendangi. Yo pengen. Ayo, yo nang dana. Dana. Yo.
Nawala. Nawala. Apik ya. Apik. Kayak dulu-dulu. Mas, apa? Sing luwih alon. Maksudnya iramane lho. Napa? Sing kaya biasane lho. Modele kuwi kaya ngendangi wong mengi. Kaya alun-alun. Apa Dirasa dulu. Niki wonten ing ngersake podang kuning saking Pak Mubingi. Ayo. Oke, Ayo buka telur ayo. Podang kuning. Podang kuning. Monggo ayo. Monggo. Gitu. So apa tengok Putra Ayu Sakit